Udah kamu berdiri aja. Oh ya nggak mau, duduk sama tinggi, berdiri sama rendah. Sinden lengup ki ora usah ngeyel. Wis ngadeg. Emang. Ngadeg bae. Ya dek. Ki malah kaya anu ya Mas Eno ya. Kaya apa? Kaya versi cilike Mbak Ayu ya. Iya, bareng nganggo kacamata. Oh, aku pancen kembaran kok karo Ayu. Ah, kembaran. Iya nembang Mas. Nembang apa? Ya iki kan iki dinggo acara penganten ben ketok syahdu ngono apa. Tadi banyak itu loh, banyak kepala desa di sini juga pada rawuh, para seniman seniwati. Kepala desa tahu kamu kepala desa? Ngerti ya? Itu kan bahasa Indonesia. Bahasa Jawanya apa? Ndas desa. Ndasmu. Sepelan tas itu. Das desa. Ini Ayo memang Mas. salah satu pesindene Mas Seno yang penggemarnya kata sangat teng telatah Banyumas Raya mriki Mas Seno. Oh, luar biasa. Luar biasa Mbak Elisa itu penggemarnya banyak sekali. Mulane Sentang nuwun. didadekake bintang tamu kalau mben niku nggih penontonnya wah jangan ngenteni Mbak Elisa kabeh. Hebat wis. Salah pangan ya Mas. Siapa? Salah pangan. Salah pangan iki. Ya akeh penonton nih kata sengit salah pangan. Selapangan, sak lapangan. Iya, sak lapangan. Nah, ngomong sing cedhak. Sak lapangan iki nganggo sak lapangan utawa selapangan ora salapangan. Nek salapangan iki kowe didepi sego mangan watu. Kayon kati yuping angin sumyak swaraning karengyan samirana mawar kulawan riris tumrang kantaning puspita om karengguan putyan iro sang Wicara mbrengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarine ngembang ler tandure Oh
sing dalu. Jroning ratri dening wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratangga Pati jebul saking Brang Wetan. Kaling amega sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya depi tatasing kamantian dewasane. Nono wau kawusa wancine wis ngancik goro-goro. Sukra mangkara tumpak mento tete kalapa sumawer cita angkara rakata buta maesa Respati mintono Eka dwi tricatur panca Satsapta asta Astana wadasa Mirem-mirem kembang popong karate bang karate bang rayungan
tabuh kalih kula sowan ngersanipun para pepunden peni sepuh sami lenggah wonten ing Nusa Wungu mriki. Nek ora kleru lho. Mboten apal. Nggih, pokoke pun mangke tentu kula apalaken. Luwatipun kula arepun Bapak San Miyarto ingkang sampun kepareng kaludhangan dhateng kula sak rombongan sowan mriki. Ing wigatos inggih menika tasakuran anggenipun sampun dhaupaken pinanganten putra-putrinipun. Mugi-mugi tansah manggih kayuwanan manggi rahayu nering sambikala dumugi ngantos kaken-kaken inen-inen saengga saged pikantuk talining katresnan inggih menika ingkang wujud golek kencana ingkang tak bangkit tata jalma. Tegesipun manten kalih sageta enggala pikantuk momongan panjenenganipun Bapak San Miyarto ugi sarta pikantuk wayah ingkang saged kinarya jampi sayah saha manjangaken yuswa. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sagadu-gadu kula nggih kula ngaturaken pasugatan dalu menika menawi wonten kirangipun kula nyuwun sebunging samudra pangaksami kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah jer kula menika ngrumaosi namung titah sewantah ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati lan boten sampurna tartemtu kathah kirangipun. Matur sembah nuwun tanpa pindhan panjenenganipun Bapak San Miyarto ingkang sampun kepareng nimbali dhateng kula sak rombongan. Monggo mriki menika kathah kala wau sampun aturaken kadang-kadang budhen dalang kala wau sonten sampun manggi dhateng kula sedayanipun kathah sanget saged kinarya tambah pasrawungan. Malah dalu menika kula ngertos kadang kula rayi kula Mas Yakut ugi rawuh wonten ing panggung. Matur sembah nuwun. Wah menika aset saking Cilacap Banyumas lan sakiwa tengenipun Mas Yakut Jeder ingkang sampun kaluka saindenging Nusantara. Matur suwun. Sembah nuwun sampun kepareng berkahi dhateng kula Mas Yakut. Mijing nek kula pas prei panjenengan pas ngasta kula tak teng omah. Anu napa? Kula tak nusul. Ning nong. Nembang sing kepenak mengko gek diteruske karo lagu-lagune ibu-ibu Waranggana. Terus rampung goro-goro neruske lakon. Terus kula nyuwun pamit kaliyan Bapak San Miyarto kula sak kanca badhe nglajengaken lampah barang dhateng kabudayan kula menika ingkang saestu adilugung. Lesung jumengklung sru imbal-imbalan. Lesung jumengklung manakar mangungkung kumandang kebaisan jumengklung disanglong notek-nok nokung-nok notek-nok nokung-nok notek-nok nokung-nok notek-nok nokung. Matur sembah nuwun. Menika kala wau kula ngaturaken tetembangan ingkang sampun kina sanget. Sampun tebih purukipun menawi dipun tanding wonten ing warsa milenial menika. Lesung jumengklung anggenipun para sepuh, anggenipun para pepunden, anggitanipun para pujangga. Wah, luar biasa. Nadyan dumugi sak mangke dipun ngelaken kok tasih sekeca
tur ya isih penak menika lho ingkang kula gumun dumugi mriki dereng saged kula gagapi lan dereng saged kula candhaki. Monggo nyatanipun menawi dipun tandhingaken kalian lagu-lagu sak menika kula nuwun sewu ngibaratipun namung kados dene kembang api biar menika endah menawi dipun sawang ning bibar menika sampun telas mboten wonten sisanipun menapa-menapa. Ning nek lesung jemeng lungguh rumangsa kok kaya oncor angger sumbune isih kok ya genine isih mubiar-mubiar wah luar biasa. Matur suwun tanpa pepindhan. Mila kula tetepaken kula ingkang badhe nguri-uri dhateng kabudayan kula lumantar seni karawitan menika anu ginakaken tetembangan ingkang mligi ginakaken gamelan boten mawi campuran menapa-menapa panci sampun kula tekati lan sampun kula niati kedah kapilahaken mangke mindak setunggal-setunggalipun lajeng kependhem. Mila kedah kula wonten ingkang nguri-uri lan nglestarekaken. Monggo ibu-ibu Aranggana 8 cacahipun lesung jumengklung rasa nggo gamelan. Monggo Mas gamelane men doleren. Ming swara ibu tok ning kula nyuwun sing sesek sing semangat sing memberi apa ya? Energi positif supaya samangke saged dipun midhangetaken dhateng para lenggah. Lesung jumengklung sruwimbalimbalan lesung jumengklung maneker mangungkung ngumandhang ngebeki sajroning pradesan lan sak piturutipun 1 2 3 ya lesung jumengklung sruwimbalimbalan lesung jumengklung maneker mangungkung ngumandhang ngebeki sajroning pradesan tok tok tek tok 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 tek tok tek tok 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 tek tok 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 tek tok tek tok. Ketokne ora do ngantuk. Mergo nek yaine iki pancen penyakit ngantuk iki nek nyerang tenanan. Mula nganti Elisa iki direwangi aku kacamata men le merem ora ketok. Kula suwun monggo. Kanca-kanca pira pradonga, lesung jumengklung sruwimbalimbalan sing semangat. Yo. 1 2 3 ya. Lesung jumengklung sruwimbalimbalan lesung jumengklung maneker mangungkung kumandhang ngebeki sajroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Nah, seneng ae. Anggere cangkeme obah rak matane melek. Ora bakal kok cangkeme obah matane ora bakal. Ayo, gentenan. Diabani nek tanganku munggah menika swara putri, nek tanganku medhun swara lanang. Perpindahane dengan tanpa tak abani ming manut obahe tangane Petruk. Ayo, 1 siap-siap mikir dicekel. Pamane tanganku ngenten. Set niku langsung sindene muni, "Lesung jumengklung." Ngono tiba-tiba aku medhun. Kakung. Pokoke dicenane anggere aku ngene kuwi lanang anu wedok. Nek tanganku ngene karo rada ngene kuwi lanang. 1 2 3 ya. Lesung jumengklung sruwimbalimbalan Lesung jumengklung maneker mangungkung kumandhang ngebeki sajroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok Nah, ngono kuwi jenenge kekompakan. Gamelan ki ora butuh pinter-pinteran. Gamelan ki ora butuh sing nabuh, aku sing demung pinter dhewe, aku sing ngenong pinter dhewe mboten. Kadidene grup sepak bola. Nek grup sepak bola menika bintang kabeh, nika bakal individu permainane ya bakal dhewe-dhewe. Ning nek kabeh pemain menika setara tegesipun kepintaranipun mboten wonten ingkang inggil, mboten wonten ingkang ngandhap. Menika bakal mesti apik. Coba pedhotane dicepetke, Mbak. 1 2 3 ya. lesung jumengklung sruwimbalimbalan lesung jumengklung maneker mangungkung kumandhang ngebeki sajroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Tak cendhake meneh pedhotane. Yo. Iki keterampilan nek ora terampil sing ora iso. 1 2 3 ya. lesung jumengklung Sruwimbalimbalan lesung jumengklung maneker mangungkung ngebeki sajroning pradesan tok tok tek tok Aku ora to ya. Ana sing tok tek tok. Sing ra kurino mesti ngono kuwi. Ya ming dinggo seninjong.
utawa disebut Joko Ludang. Joko Ludang ya padha radong mesti ora. Anu sinambi kalane nganggur. Sinambi Joko engko bar iki Jagadila lembut monggo. Neno. Ayo, Mbak Cita monggo Mbak Cita. Ya surah. Surah. Kang undang Kang Garing karo Bagong. Monggo gek tetembangan. Yuk. Kabare mengko akhir gara-gara tak kabari. Oh iya. Kok gembrobyos, Gong? Ora ngerti ta, Tru? Aku bar dadi Baladewa. Oh, bar dadi Baladewa. Oh, boleh kowe domong ya aku ya gumun. Carupane kaya wungkal ngono kok. Bareng du Baladewa supan omahe jajaran sertane baone blelan. Bagong ki rekae ki arep nandingi Prabu Baladewa. Heeh, terus berubah. Umumnya berubah dadi Power Rangers. Aku dadi Baladewa. Weh. Gelut aku karo Baladewa. Wah ya syukur. Menang apa kalah? Masalahnya apa? Masalahnya perkarane ya kowe iki aneh-aneh njaluk-njaluk kuwi. Oh. Dadi aku dadak gelut barang. Untung aku menang. Iso mulih rene nek kalah. Ha iya. Ya wajibe tok bilani tok Gong aku jeneng aku ki wong tuamu, aku kadangmu tuwa gantine wong tuamu. Jarine piri sepuh kae nek wong tuane wis ora ana, kadange tuwa ki gantine wong tuamu. Ora sudi ana esuk semar ora ana kowe dadi wong tuaku. Ora bakal gelem aku. Amargane kowe ki serakah. Amarga njaluk ya apa-apa saka aku kowe. Lho ora kaya ngono kuwi kudu dianggep tetep kudu dianggep wong tuwa. Rasah. Wis ora nggo wong tuwa-tuwanan. Aku gene enak pas golek wong tua ya saentuke enom barang ya gelem aku. Ha padha wae nek aku barang kowe gliyak-gliyak. Ya terus tetembangan sing kepenak. Heeh. Mumpung iki wektune isih panjang. Dawa. Ngaturke lelagon, ngaturke tembangan. Ya. Ya kah sindan-sindan sing urung di anu kon nembang utawa durung di kopiok. Ah iya. Supaya engko kon nembang sing kepenak ya, Tru. Sing sapa wae ta sing ngurung? Oke, lho 8 mau sing maju lagi 4. Berarti sing 6. Oh 10. Engko ora tau ora ngerti hitungan kok. Ambiyen ndak pelajaran matematika ora mlebu. Ora perkara ora mlebu ning kudu belajar. Belajare ora kudu ning sekolah. Ning lingkungan ya iso belajar. Serawung kancane akeh ya iso belajar. Duwe kanca ahli matematika, duwe kanca ahli agama, duwe kanca ahli ekonomi, duwe kanca ahli pengetahuan alam kuwi iso dienggo belajar. Mengkono iya, Tru. Kowe sik leng sing nembang. Oke. Aku tak klasik ya, Tru. Ya, aku yang klasik kok. Tak nembang klasik sing kepenak Sinom Parijata. Aja. Mijil ketoprak aja. Jineman aja. Betul manggung musike ta Tru ora? Ya. Tak nyuwun pambiyantune Mbak sapa iki? Iki Mbak sapa sing jejere Elisa ki sapa? Hah? Mbak Lopez. Lha sapa? Diah. Dian. Oh. Diah, Pak. Diah kok Dian?
Diah, Pak. Diah. Wah, sindane do mblusoke ora. Aku wis muni Diah kok kono Dian. Kene muni Dian kono muni Diah. Oh, ya. Ngaturaken menapa, Mbak, kagem jampi sayah keluarganipun Bapak San Marino. Lho. San Miarto. San Miarto karang ya kulino ning anu kok terus. San Marino dengkulmu melotot. San Miarto. Heeh. Ngaturke menapa? Hah? Langgam napa? Nggih, nderek langgam panjenengane ketoke posene ini pose sinden. Dadi ora bakal iso ketok kok sinden sing ora ngerti gending niku ketok. Heeh. Karo sinden sing pancen ngerti gending niku lungguhe wis ketok. Sampeyan lungguhe masrek wis ora obah-obah. Mbok menawa bokonge mlebu dingklek ayo. Dadi ora obah. Iya. Mangga, Mbak. Nggih, langgam kadung tresna mawon. Langgam kok lakang. Langgam, Pak. Krunguku saka kene lakang. Ngawur tenan gawe. Boten sah ditembangke nek niku kula gelem. Ngaturke napa? Lambak lakam. Langgam napa? Kadung tresna. Kadung tresna pas kalian panyuwunipun saking Dokter Asti. Oh. Alamat ngendi? Alamat saka Bandung. Oh. Lumantar WA iki mau nyuwun kadung tresna. Sinambi dienggo kanca operasi. Lho. Ha sik nyuwun dokter kok dokter ki nek ling operasi pasiene nyambi ngrungokke yon-yon ki jahitane alus. Oh, to. Kandhane kok. Heeh. Nangge jahitane kasar menggak-menggok kae. Nah, mesti ling ngrungokke bangsa rock utawa underground. Ah iya. Monggo kadung tresna dipun aturaken. Monggo Mbak Diah. Nggih. Niki langsung kemawon napa? Dibawani pun wis dimatke tatin. Nggih, ngapunten nggih radi bindeng santen. Mboten napa-napa. Bindeng pun biasa. Yo. Diah Retnayu Paraningsih. Kuwi do dicatet kuwi ora ming rena wangi dadi ati. Kuwi mandeg mangu Paraningsih. Parang tritis. Mulan sithik. Ora ngerti cakepane ora. Nimas pepejan mas rara. Nimas pepujan Mas Rara. Ngelingono jaman mangke. Iki sik ngempul nang ndi ta, Tru? Ha kaya apa nang ngisor kae. Walah. Anu wae, ngesuk nek bubar rasa kon pindah langsung diguruki wae, Tru. Dengkulmu melotot. Seh welasa mring priyangga Rada didhemke mboten napa-napa Mbak Ndak. Nggih ngapunten nggih Pak. Nggih tatin kok nek daham, nek daham. Dem. Nek dhem metu kodoke. Penculut. Eot. Kupuh amuji kabahagiaan. Anoman udu. Anoman ngopo? Kaya anu ya Truk Bapak kaya bawa anoman apa kaya anoman tumancan tut gumragut
ngobong jroning praja terus bunange ya nyek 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 nyanyi balengane jemek apa piye kok ngono nyek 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 kaya balungane iki jemek ya ya ruktinan katresnan ingsun haywa nganti kena citra Mbak Endah iki adine sing ngegong. Oh, to. Dia. Mbak Dia. Ada idane ngapa ini? Omong klerak-kleru. Dia. Mbak Dia. Mbak Dia iki adine sing ngegong. Oh, ala. Semester pinten Mbak napa pun lulus? Mboten, Pak. Sampun anak-anak. Hah? Sudah anak-anak. Wah. Maksudnya sudah punya anak, Pak. Ampun digagas niku. Kethek-kethek niku ampun digagas. Wis ben iki. Wah iki pelawake teko iki lho. Marwata Udu. Ora nek Marwata. Adine Junedi. Sapa? Jumeni. Lamat muskat onte jane yen brombong yen brondong brombong brondong brombong kono lunga kono ya ini njaluk dite lho kok ciri kase wiyaga kok tok engko nek dundang nek dikon minggat juragane kono lunga kono jane njuk dite lah ya ngerawati ya Lamat was katon tejane yen mbok berangkatan mancara aduh langgam nek nggo gamelan ya penak banget. Wah, gamelan iki apa-apa iki fungsine top wae to. Oh.
Nggo langgam wis nggone, nggo dangdutan ya apik. Heeh. Nggo nggarap lagu-lagu nasional ya apik. Iya. Kepiye apa ora didol ya ngleling. Iya. Gamelan ya. Wah, ngleling. Ngono wae didol. Wis rong dinggo didol. Padhake singgahke tak mimi. Turu ora tak tewatake wangiran ning kamar kok turuhe resep ning nggon gamelan saking tresnaku karo gamelan kok, Gong. Ah iya. Mbak Yu ora dijajari. Ora. Bacaane sarwa asri domba Ayo, susu untuk pertumbuhan Denko. Awas. Jenenge dangdut slow. Iya, dangdut slow. Beda karo koplo ya? Beda. Dan mau dangdut slow. Aku njaluk sing rada sesek to. Oh iya. Dangdut sesek. Kuwi sing jane dangdut ki ora sesek kok, Gong. Sing sesek ki napas. Tak tunyo lho. Ya ora. Aku serius iki ora guyon. Nah aku takon
Apa bedane buntir-buntir terus? Ngono iki tok sembrono ora apa-apa iki aku serius e. Oh iya. Ya wis arep ngaturke apa? Genti sapa? Cita. Ya, Cita urung maju dhewe Cita. Cita bojone pengedrame Slamet Pitungan. Sapa kok? Slamet Pitungan. Slamet Pitungan iki sapa? Sadurunge dadi Selaon Seven. Kuwi jenenge Slamet Pitungan. Terus terkenal dadi Selaon Seven. Slamet Pitungan dengkulmu melocot. Yo. Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Iya. Men kepareng Mbak Cita iki asli saka Purworejo. Bagelen. Mula mau nyegat neng ndi terminal Giwangan. Lho. Aku aduh men ki ngopo? Kuwi lah terminal Purworejo jenenge ora terminal Giwangan goblok ora. Nyegat neng terminal Purworejo. Waduh. Aku malah kon nyanyi watuk. Ayo wong gawane kok ya. Ayo kon nembang. Napa, Pak? Wis terserah kowe arep ngaturke apa. Iki kabeh pamundutan wis diaturake, saiki mengkari bebas. Ya. Yuk. Lali janjine mawon. Lali janjine. Wis biasa ngono iki. Lali janjine iki meng tembange wong nyaur utang kok. Ha iya. Lali janjine. Wis jan. Yo bawani. Neno. Monggo. Dina Minggu kang dak anti Tinamune cetu ya. Ilate cupet. mong lali janjine. Hanane pijer semaya. Pinter golek tilasan. Alasan. Pinter golek alasan. Ngadukur. Aku wis ora
Iki jane tembang pedatilan to. Kon ndel gentak ndel gentak ndel. Kaya sing ditutuki kaya mentul ndel. Heeh. Yo coba. Jan-jane kowe ning ngene. Pancen apik tenan anjing. Ngapa kowe ayo caktik-caktik. Anjen do kurang ajar. Ora entuk sambutan aku. Heeh. Arep ngejak ning sing terakhir ngono do ora gelem. Ha iya ora apa-apa. Ayo ganti kowe. Meneh sa. Ana partnermu kowe tau dijak Mas Yakul to? Wah iya. Ah, jakan mrono. Arep duet kene Mas. Wah, rasa sok ngono lho, biasane piye? Tahu pentas bersama kok ya. Ayo duet. Katune tindak merono kae Mas Yakut kae. Iya. Apa kudu tak petuk? Cah lanang mosok dipetuk karo wong wedok. Apa? Ayo rene, mosok wong lanang dipetuk karo wong wedok. Ayo, aja. Rene lho Mas. Nah. Iya. Lah wong pun enjang-enjang niki ajeng kene apa Mas Eno? Mboten napa-napa. Aduh kok linggo. Udah kamu berdiri aja. Oh ya nggak mau, duduk sama tinggi, berdiri sama rendah. Sinden lengup ki ora usah ngeyel. Wis ngadeg. Emang. Ngadeg bae. Ya deki. Ki malah kaya anu ya Mas Eno ya. Kaya apa? Kaya versi cilike Mbak Ayu ya. Ayu. Iya, bareng nganggo kacamata. Oh, aku pancen kembaran kok karo Ayu. Kembaran. Iya nembang Mas. Nembang apa? Ya iki kan iki dinggo acara penganten ben ketok syahdu ngono apa. Tadi banyak itu loh, banyak kepala desa di sini juga pada rawuh, para seniman seniwati. Kepala desa tahu kamu kepala desa? Ngerti ya? Itu kan bahasa Indonesia. Bahasa Jawanya apa? Ndas desa. Ndasmu. Sepelan Mas Eno. Das desa. Ayo Mas. Salah satu pesindene Mas Eno yang penggemarnya kata sangat teng telatah Banyumas Raya mriki Mas Eno. Oh, luar biasa. Luar biasa Mbak Elisa itu penggemarnya banyak sekali. Mulane sendang nuwun. didadekake bintang tamu kalau ben niku nggih penontonnya wah jan ngenteni Mbak Elisa kabeh. Hebat wis. Salapangan ya Mas. Siapa? Salapangan. Salapangan iki. Ya akeh penontone kathah sengit salapangan. Selapangan, sak lapangan. Iya, sak lapangan. Nah, ngomong sing cetha. Sak lapangan iki nganggo sak lapangan utawa selapangan ora salapangan. Nek salapangan iki kowe didepi sego mangan watu. Oh iya. Salapangan. Salapangan. Ini juga pamiarso masih banyak sekali Mas Eno. Alah, matur sembah nuwun. Nggih, di daerah khususnya di daerah selatan ini biasanya niku nek mboten sekali Mas Eno niku kathah sing do ditinggal penonton. Tapi untuk malam hari ini Mas Eno luar biasa sampai jam tengah 3 lebih mau jam 3 masih penuh full. Luar biasa. Pokoknya ditunggu-tunggu tenan. Ya, kalau enggak sekali berempat koma 5 ya enggak akan jadi. Koyo bedil wae, bedil dasmu ku. Apa iso iso bedil Mas? Siapa? Jenengan. Ya gila-gila.
Untuk sing tak bedil naming ketak-ketek. Ora muni. Kudu ganti menjangan. Biasanya kudune ganti adepan. Nek ganti adepan yo gairahe beda. Kanca-kanca Walgorara semangat terus nggih. Pedamelan setiap malam 1001 malam terus pentas tanpa leren. Nggih. Monggo Mbak Elisa. Saya tak nemani jenengan saja. Ya duet ngadek ra. Duet apa? Ya apa lagu langgam ngono lho Mas. Kan nyontek bahasa Jawa Banyumasan bae ya, karo pengawa bahasamu kayo ngangel. Kayak iku kayo ngangel. Ra reti aku inyong-inyongan mau wis salah terus e. Siapa? Inyong karo Rika ra. Rika. Iya Rika. Inyong karo Rika. Ya. Nek inyong ki mari ngene inyong. Ya. Ono ki Rika. Iya, tadi itu. udah tapi aku enggak dong. Apa? Enggak dong. Enggak dong. Yo, jadi kupengku bagus, kupengku yo bodeng padha wae. Yo Mas yo. Ya wes, Nembak, lagunya apa yo. wes? Manut. Manut Mbak Napa? Elisa, manut Mbak Napa, Elisa. nggih? Dari hati apa ngujiwat? Heeh, kuwi apik kuwi pas karo suasana omo wis lebaran. Pinganan ten. Lebaran. Babaran apa? Iki lho Bagong ini ngomong saya esuk saya ngawur. Anu pinanganten. Pinanganten. Yo Mas, barang Mas. Monggo. Aku kene ora kaya ngene iki dalem. Ujiwat. Ujiwat nggih. Ujiwat monggo. Nangge bawa mboten? Lah yo bawa. Ayo jenengan no bawa. Oh nggih, kula. Heeh. Duh. Sa, Hah? kowe iki barang kacamata malah kayak tukang las aku menan. Kayak tukang les. Ya ora apa-apa, aku lebih penting dijapaseno terus. Nggih. Duh ni Mas Mustika ning wang Amujina. nguciwat. Mas jedar bojomu dijara. Sapa? Bojomu. Bojo sing ndi? Wo, gaya gleleng lho Pak iki dalang bojone papat iki yo. Ora apa-apa. Ora. Dalang tenan ya ngono kuwi. Ora. Aku iki nek ditung 9. Wah, songo Pak. Ning keleke 4. Kau bicara guru. Kowe ngapae kok njaluk HP-ne sindenku ki arep macem-macem meneh. Arep 5 bojomu. Mboten iki ngampil nggih cakepane niku lho. Nah, kula niku dalang-dalangan dadi ora apal cakepan mujibat. Mawe. Ayo. Sapa? Aku. Sampeyan. Hajar terus ah. Mbak, niki kok HP-ne mung lirik-lirik lagu tok, Mbak. Nomor WA-ne wonten? Ah, lho ora. Wis aku wis hafal trik. Ayo Mas, Terus. saya minum 2. Terus. Cepat. Esem, yuk terus. Aku nek. Terus, Mbak. Esemira Nyirnake lu
Ayo, Gong. Lesu Untung ra sidol tak terus rusuh aku. Kan ben duet ngono lho. Kelung kralan asu. Lesu. nyirna keloso Roso duloso rasa kang samar Glomar diceluk Elisa samar kok semar kok semar Sembar. Ayo Mas Yakut. Bareng ya, Ya. terakhir. bareng aku seneng Heeh. Nek metune bareng penak kok. Ya, cira lo. Tresnaku sundulwi raman iso gawe ayem. Amlam nguji wate yen anggeget lati ajinjit alise. Ajinjit alise piye to? Si alise munggah medun. Wah. Copo piye? Ame munggah medun kok meh ngalis. Belora. Kowe ngerti kok Bagong. Bagong iki rusuh kok pancen. Rusuh. Men. Ya. Cincin alise sasalah bawane lencir kuning nang semake sinawang yen ngujiwa pamikir tan kuat kaya arep nekat sambungan sa suwe-suwe taman rasa Yo. Amung tansah tak laleke nanging terus wekasan peputanku umpamane sekar aja kong silayu kececendu
musikaku. Susu kesehatan Mas Denko. Ngerke Wahyu. Nyokek yo, nyokek yo. Minggu jiwate yen angkat hati ajin nalise sesalane lencer gune rasa Sinawang yen jiwa pamikir tan kuat kaya arep pegat suwe-suwe tamat prasasata kayo jimat Nek ora tak ndredeg ya. remet cakram nanging terus Terus eling wakasan pepuntanku umpamane sekar ojo kong silayu kanggo cecundukmu aduh musikaku sampun Mas Eno Matur suwun Mas Yakut. Iya. sami Mas Yakut Oh, iki aset Banyumas. niki anu bose gamelan ugi teksi lenggah Oh, Bapak Haji Warto. Oh, Nggih nggih. bose kula niku. Nggih nggih, Mas Pak Warto nggih. Nggih. Niku ingkang gadah gongso sak wayangipun saring kitipun. Nggih, Nggih, matur sembah nuwun. Kathah nika wau sing dhateng transit Nggih. saking dalang-dalang wah wis werna-werna. Kula seneng ra tambah srawung. Iya. Tambah ngerti ya, Gong. Ayo nek Cilacapne 400 dalang terus. Oh, gundul kabeh. Ayo. Sampun menika nggih. Nggih, matur nuwun Mas. Madhap malih Nggih. dipun rasaken. Nggih. Sembah nuwun sampean kok bengi-bengi kok klithikan. Lho niku saking Solo jane. Saking Solo. Oh bengi tas anu jagongan gone Mas Kangko. Oh, Anjing. nggih. Iki mangke enten project mudah-mudahan saged krawuhen jenengan barang nggih wonten Banyumas malih. Oh, nggih. Mugi-mugi mawon. Teksi kebagian jadwal ngaten menika. Oh, nggih, siap pokoke. Nggih. Acara napa, Mas? Dipun Acara napa kok? niku acarane dadak damel mangke gampil niku. Oh, nggih, Napa siap. supitane Dalang Seno nggih saged. Oh, wis apik kok. Saged. Mbok ajeng digrendo diukir ngaten lho. Ah, ana mek duker digrendoke apa? Biyen nggih kula cokotke kirek kok. Malah kirike sing mati bar niku malah. Nggih di mamah. Nggih sampun nggih. Nggih, matur sembah nuwun Mas Yakut. Ya, wah. Seneng ya nek. Kok iki nek karo ngono kuwi Jit. Bungah kok aku terus. Iya. Awak dhewe nek suwane Jawa Timur disutul dalang-dalang Jawa Timur ya tunggake panggung kabeh. Suwane Jawa Tengah Lor disutul dalang-dalang Jawa Tengah Lor tunggake panggung kabeh. Iya. Suwane kene ya ana Mas Yakut gelem kersa munggah panggung ya tak unggahke nek. Aku seneng kok ngunggahke iki. Ah iya. Iki do ngopo to aku kang gersak omong-omong kok.
rumangsane kok kleru lho. Ah iya. Ya wis ben karang pikirane wis do elek neraka jahanam. Wis ben mengke. Ora apa-apa. Ayo, terus nek pancen kowe tenan-tenan, Heeh. matur nang Bapak. Mergo aku ki tanggung jawabe gedhe. Nek nganti aku ora matur nang Bapak, aku sing tok pasrahi perkara iki, nek nganti kaderangan Bapak, wah, aku nampa dukane Bapak. Oh iya. Bejo cilaka bungah susah, ngrekoso penak datur karo Bapak. Oke, wani ta? Wani. Ya suwane Bapak. Engko Bapak piye tak tanggungi reng. Ah iya, aja wedi apa kok ora. Ya wis, yo Suwan Brono, ayo tak tutke terus. iya. Neng yaning talaka kati langit Mambang pantepas wulan pamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur Oh